Panjenengan kula aturi kondur wonten nagri Ngasila. Mengkono nggih. Nyata yen to pandhita kang wus limpat. Winangun samuning samudana. Mangkuliring kasarjanan. Tinon jroning kalebu jroning kalebu toto nggih togok bil lagu swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang gandaning puspita karnaning pudyanira sangat wijawara mringeng lir kumaraning madu bronta candraning goro-goro amung angrumati mijila perpat punakawan samya gegojekan wonten Ngararamba.
rarane matur nuwun Kang Garing. Awake dhewe iso ngetoni goro-goro. Najan ming awake dhewe ibarate ming pindah latihan. Ayo karang seprono seprene iki sanggar budaya iki sing jenengane Nabuhi Dalang pentas tenan ki rak urung tau ta. Iki mula ditaokke. Nek wis do rasa nang panggung didelok para piyayi pamriksa ki rak yuk tuwuh penggalihe nek ngono aku tak ngudi sing luwih ngati-ati tur setiti supaya kepinteranku mundhak. Gendhing iki iso, gendhing iki iso. Buka bonang ya iso. Ngempuli suluk kadang kleru ki lumrah. Mental. Sing penting mental kok aja. Tenan sing jenenge gendhing ki nek ora diudi tenan wong gendhing ku ora nonteke. Tenan kok. Ngendang barangku iki nek ora nganggo notasi do digeguyu wong. Wong Pak Saribut ki iso ngendang sing mimpin aku. Dadi aja sembetengan. Mental kok. Kowe iki ora ngono ku rek. Sungane iki kemlotrak omongane. Mentus wong iki nek ora pecus mah kementus. Karang sing jenengane Gareng iki nganu kok gegedhen umuk. Sing jenengane wong gegedhen umuk ki mah asline ora iso apa-apa. Mbok sing dicontoh iki. Iki nek cara pangejawantahe aku ki marna e. Apa-apa iso. Kuwi nek ning grup ubruk laras. Ning nang grup nggon Sanggar Reksa Budaya iki pangejawantahe Tejo. Tejo ki ya ampuh. Wah, sak liring gending. Ora ana sing muni ora iso kae. Tanpa catetan kabeh luar kepala. Luar kepala. Teges iki ora ana sing cementel nang nggon kepala. Ora ana sing iso.
tegese ra iso apa-apa. Iso wae. Sing penting amplope kok aja tak dum saiki mesti iso. Nah, nggo Pak Karjo ngedum saiki kok Tejo le girong ra seru. Dua lolo. Rasah mikir nggon kuwi, sing penting iki nguri-uri budaya. Manuta karo pengedikane Rama R Pak Yuwono. Dhek wis malang melintang wis gudanging budaya, gedhonging budaya. Kowe iki aja nyelelek. Aku jan wedi karo piyayi siji kae. Leh ku wedi ki kok ndak ngantek ora dipasarke. Nek dipasarke apa? Heeh, ngat didol ning sami galuh ngono. Ning mbuh piyagane mbuh dalange. Wis kesasah kokan cerita. Saiki gending ngurut saka tuwa. Oke, ngunake sinden. Ngomong wae. Cen kok Petruk anggere omong ngeciwis wae. Polsek malah. Ngomong wae. Mbok wong iki kaya aku, pendiam. Oh iya. Tenan kok. Pendiame putuku sing wedok umur 2 taune tak jotos ndasmu mbah ngono e. Kowe iki donake ngono. Heeh, mbah ulang-ulangane sapa? Paling ulang sing ulang untung ae paling. Karo mbahne kok, "Mbah, tak jotos ndasmu." Anak iki lho nomor 2 iki lho. Monggo wedok ajal wis. Agi umur 2 taun. Sing marek jane sing marahi aku dhewe. Karang nakal ki cok tak amu ora meneng. Jotos diasmu aku ngono. Sesuk iki nirokke ya ngono kuwi. Mbah, tak jotos mbah dasmu. Yo ngalah. Wis ta lelakon. Saiki ngati-ati lho si bocah cilik kebancen lantip tenan lho saiki. Memorine apik. Wis kowe conto sing ora apik mbok rasah tok kelirke. Wis kebacut kaya kon nyetip. Iki ki di YouTube ben. Ora urusan. Nanggap luweh ra luweh. Ya wis. Jan tekonmu ki ora kena didandani. Wis domongi Mbah Yuwono ning tekonmu. Ya saiki gedhing. Ananda Penti nyekel mik. Manut gendhinge apa? Sing alus iki. Ya. Cepong ki ra mung tak nggo wangun-wangun. Iya ngalah. Kowe miloti, kowe arep sinom palaran apa gathik glinding? Wis. Apa aja lamis milih. Gendro-gendro iki wis domongi urung sepel kok gendra-gendro. Tak jotos. Bangane kesuwen tak leti Mbak Yu musik ya. Palaran sinom. Waduh. Menyuro apa songo? Slendro songo apa menyuro? Man sak-sake. Menyuro. Keduren kok. Iki gamelane dhuwur larase. Nggih. Wong bapake cok kecethit kok. Wis ya. Ki nek aku ora matek aji tuku perugu dhewe. Yo. Seko sing piye suarane?
Wis bijine 90 tenan iki wis pokoke meh 100 ning bayare 35 malah ngenes Bayune ya dibawani ora ya do nrimo ya kowe do ra ribu wis do ting ceditis aku nek weruh peti kok arek ngamplek sengit le tok njolak njaluk duit kae lho belok 6 oke Terus
Makmur sik ndak ngantuk. Jaeponge main ya. Langsung mlebu Jaepong. 7 sasi ya. Monggo Bu Makmur. Bular sik. 7 sasi. Sing cetha templeke mik. Wis aku wis loro kek kowe tru. Ya. Mbak Genduk Gubuk Asmara. Kowe katak papake tembange karo model bentuke sinden iki pokoke cocok.
Ora, mengko yuk Putu Ginem kok rujak jeruk, yuk Bu Noni Aprilia. Mengko eling-eling Banyumas. Wis pokoke monggo Mbak Genduk. Golek mix sing cetha karang iki sone iki ora patek. Nesu lho Mas Basori ke. Geber. Mangga Banduk. Iki duet apa ora? Derek Kalih Mas Jalitin. monggo Mas. Ya Mas melek Mas. Iki ana gubuk lho Mas. Wis, pokoke Mas Jalitin ki anggere muni gubuk ngono mak gregah. Langsung jegirat ngoten biasane. Ayo. Siap lho Om.
Kendang Jayapong nganti kupingku lara kabeh. Pancen mantep tenan Kendang Jayapong seneng aku. Kendangku ta kuwi. Pokoke nggenang Mas Haji mah awet. Tenang kok. Matur nuwun, Mas. Wira Swada. Ya. Bos. Jenengan kae jenenge sapa ta asline? Jeneng kula Jaidi. Nek krunguku muni Jileding ngono e. Pun kajenge sing ngajeng marang. Wis ben ra apa-apa. Ming Mas Basuri sing ngomong kok. Ora melu-melu kok yo disenggol. Kowe truk pisan meneh sing klasik kok yo aku, yo wis, yo rampung. Yo liren. Menyuruh Mas. Munging kadung ngrungokke Den ngene iki. Siap. Urung mampet wit kambil gading manuk podang menco wit papeh gedang sarwi nucuk wing ledung Nyai rondo medak medonong sendeng ngombe gadung Kiai Dudo nyangking pendo anuto kayu bendo jroning gedang ana endang angon desa karasri gading yang api yang nyobu tumu mangen nek nganti putung lho, Truk. Boyokmu. Putung ora bakal wong perjalin kok. Nek penyu kuwi. Gunal kanel. Aku ngumune suaramu ki, Truk. Cilik bening, gedhe tur arum. Nah, karang aku sing mulang yo Mbak Nonik karo Butuh Ginem. Dadi nyuwara ki kira-kira niki kok dintul kelek ora sah mentul. Kira-kira gregele ora main rasa gregel. Contone yang api yang nyapu tumo mangen Jan tenang. Dadi nek swara ki upama meh pedhot ora nyandak napase, linyuwara kudu karo ngolet. Rungokke gong, nyuwara ki nek kira-kira kurang landung kudu karo ngulet ben landung, ben sokung. Aku ki tau jaman anakku Jep iki meteng karo bojone iki meteng tuwa terus takon nyuwara ngulet karo ngulet terus bablas anak. Terus metu putuku wedok sing 2 taun ku ya muni tak jotos dasmu, Mbah. Mergo ki mbiyen saka aku nyuwara ngulet sing ngajani aku yo anake. Ya wis. Monggo, Bu.
ler piyambak mepet tembok. Nora suwe, monggo Bu. Ora suwe bapak nedole wis teko. Ngati-ati wilete jaepong main. Siap jaepong. Ayo. Yup. Delok swasana ngrungokke swasana ngene iki jan Kang Garing. Kaya wiyaga ki pinter kabeh. Anak iki cetok pinter kabeh, ora ngandel. Tejo kaya menglirik kancane. Eprek. Penting mental jare. Mental yo. Wong kaki ming pawitan mental kok. Tenanan aku seneng karo Tejo kae. Ora ming Tejo. Ambok sing dembung sijine kae yo klirik. Ora ngandel nek dites siji-siji yo mleyok terus. Jajan kok. Ora engko ndak do wirang. Ya ngono kuwi gong, kekompakan kuwi ora kudu pinter kabeh. Iki jenenge nabuh ki waton ana sing bakoh. Paling ora demung, kempul, kenong, kendang. Kuwi kabeh wis katut kabeh. Katut. Ning bareng tak rungokke ket sore mau kok sing ora katut sitere. Ya katut ming kurang seru. Nek le seru-seru pancen mike kae sing ora.
ngelek-elek meneh. Karang tak job nang Wonosobo tak nyang 3 yuta rong dina ora mengira gelem wis sengit aku. Dendam aku. Tak pateni pasaran. Halo, Noni Aprilia. Ngurol. Rol iki, Tru. Rol. Men garing ngenteni rondone. Wah, jan elek kowe. Roll on. Kowe iki elek kok gong pendungan. Ora kok me guyon kok. Ning aku ki cemburue saiki nggon ngendi. Seploke Bu Makmur ki diboncang-boncengke Pak Saribut ki kene iki Pak. Kene iki lho nang ati ki mbedhedhek. Tenan kok. Bane Pak Saribut tak gemboske kok sengit. Ngarai panas. Domah Pak Makmur wis tuwa yo do kebut-kebutan. Ngerti nek aku ngoyak kono ya melu mlayu-mlayu. Saya Pak Karjo kae ae lah. Ming golek lenane wong nganggur. Nyuni yo. Nyuni Aprilia. Pripun iki sida eling-eling Banyumasan. Iya, gimana sih kamu? Besok kalau latihan nganu ya? Pakai bawang mboten nggih. Iya. Pakai minyak wangi ya? Karena di suasana panggung itu kalau nggak pakai minyak wangi, wih selentang-selenting. Aku kekelingan di ujung putuku jebol lagi. Iki mendeyot ki apa? Yo pempes kae jebol alah. Wong pempes wis sing guwang nyaku karo mbahne muni tak jotos dasmu. Biar gak kering Kebu. Nganggo nganu. Ketoke nek dibawani wangune. Niki latihan. Aku seneng lek anu e. Antarane irung karo lambe iki iso dawa lambe iki seneng aku. Wis. Ketoke iki dicium ki asik. Bayangke niku bayangke. Elek tenan kok cangkemmu, Gong. Ki awane nek sinden ngono kuwi ngarep nganu wae kok. Ingin. Yo ngalah. Ning nek isih kelingan Pak Saribut jontong aku. Ben wis. Pokoke garek geden-gedenan modal pokoke. Modale nekat. Kono modal duit aku mlubut ngono wae. Nan, tenang ti, kowe tak goleke ibu. Kita Kartini. Dasare iso nyinden to. Ipul ya dadi ibune Ipul. Mula ki saiki seragam do koconan moto ki rak centakon. Ti. Kowe iki sinden wangune didelok wong, aku iki mah ndelok wong-wonge. Kodane bali dhisik lho. Yontong aku terus cepet. Transfer Pak, alah. Rong dina urung kene le golek duit are wangi nganti andang WA meneh. TF Pak. Wis ben lah. Wala-wala kuat to. Ayo bunone kok nembang malah meneng wae. Lah mriku mboten mendel-mendel e. Iya gawe. Bawa. Karang anu Bu, karang anu.
terus karang anu to nek ora gek disaut kene omong bae. Karang model iki lambe kan gadung tricis. Nyata lamun satria jati pati Apik jebul ulem mergo lambe ngisor kandel kuwi. Dadi nek nyemberet swara elek iki ketampung lira ngumple kuwi. Dadi kempel meneh. Iki ngene tejo ngeres sing ngromong ngene iki kok. Wah, apik suara. Deno tak ino wingi. wadakan Wis kae. Payu nak liyane aku. Melu aku ya padha kancane. Wis ben ambegan sing nabuh dibawani. yen ngandika pindah kuntung Nggo kesempatan wiyaga. dasar prawira satria rama Ki, sinden kok ngene kok. Mengkarek kuwi mengkarek nglambeni sing apik. Nek latihan katokan lepis ketabrak aku yung. gunungane senapati Oh ya, oh ya. Oh ya. Tangdeng tangdeng.
nampa duka karo Rama kakekne Semar Ayudun kae sowan nang ngarsane bapak. Wangune bapak ki kok rada semplah penggalihe. Apa sing dipenggalih? Ayo Dik pinangka wong ya anak dianak-anake duwe wong tuwa ya. Ayo dadi ceraki ana wigati apa ya disebut. Rasa angel-angel gendinge kuwi. Sebo kuwi ya kudune sing angel. Ya sing angel wae wis. Sing latihan wingi rasah ditokke ya. Tuman temen wiyaga kok manja. Apa-apa notasi, apa-apa fotokopi, Pak Saribut nganti tombok-tombok. Wis liyane pokoke aja sing latihan wingi, tak gawe sing angel. Pariwisata. Acen kuwi latihane. Wis ben lah. Aku seneng girongane. Kowe iso girong, iso e. Sing penting nek girong ki aja ning kripiang. Mergane gegaruk.